Sawetawis menika kawontenan ingkang sami ugi dumados ing sakiwa tengenipun peken Sleman. Ing papan menika kathah bakul musiman ingkang nyadi kelontongan kupat kanthi bahan baken janur. Bakul kelontong kupat musiman sampun kathah ketingal ing kiwa tengening peken Sleman ingkang mapan ing kelurahan Triharjo Kapaniwon Sleman. Selasa weneh bakul kelontong kupat trining ngandharaken bilih piyambakipun saben taun nalika nyelaki dinten riyaya Idul Fitri ndamel kelontong kupat ingkang salajengipun dipun sade ing pekenan. Saben dinten piyambakipun saged nyade inggo 1000 kelontong kupat janur kanthi pengaos Rp1000 saben ijinipun. Saben dintenipun piyambakipun saged pikantuk asil kawanatus inggo Rp600.000. Bahan baken janur kangge ndamel kelontong kupat menika dipun tumbas saking warga ingkang gadahi wit klopo. Dipun biantu dening garwanipun, trining saben dinten saged damel inggo atusan kelontongan kupat kanthi maneka werni jinis, wiwit saking jinis biasa inggo kupat luar. Piyambakipun ugi damel kelontong kupat ingkang jamboraken janur kalian ron klopo ingkang sampun tuwa, saengga ngasilaken kelontong kupat kanthi kalih werni. Piyambakipun ngakeni dados bakul lan perajin kelontong musiman menika wiwit purwakaning taun kalih ewunan. Kajawi ing peken Sleman, padatanipun piyambakipun gelar lan nyade kelontong kupat menika ing pinggir-pinggiring mergi. Mekaten Muhammad Ridwan Asung, Palapuran.